Harit mak dene DPI. Harit iku. Josh. Wo. DPI mak dene. Loh le lagi te uncal lo wis. Poin deh. Maju ne. Ne maju ne. Awas cul. Wish. Loh le. Wo. Josh. Meneng dak bayani ya. Ngene kan gak pengen budal terus iki lho. Oh. Mantap eh goyang ketampanan eh. Plenyun. Piye Pak P. Oh. Oh, gaya nih. Kene wis DPI deh. Mantap. Piye nyun. Iki lho. Lagi blok kok, tak uncal lo wis. Narik awake. Ah, jos tenan eh.